Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama YouTube Pong 22. Hari ini admin lagi di tempat produksi namanya Galeri Omah Reok yang ada di Desa Nggaret, Pendem, Mojokedang. Kalau ada yang mau pesen jaran bisa ke sini atau servis langsung ke rumahnya aja. Yuk langsung review seperti apa pembuatannya langsung Anbon Mas. Nah, iki lur lho, iki garap jaran iki mentan. Iki mentanan ini pesenane jenis apa Mas ini? Ini Eyang Spangrejo. Eyang Spangrejo. Ini PJ. Oh, kuwi ra ngendi Mas kuwi? Mojokerto. Mojokerto. Saya menuju Mojokerto. Berapa biji Mas? 7 biji. Nah, dari Reok apa nggih? Eyang Spangrejo. Eyang Spangrejo. Nek saya wis anu Mas, saya di channel kayak kuwi, saya wis dadi kuwi. Garapane cak dhewe niku Mas. Gabut nganu cukup bahan dhewe. Tapi ora pesanan. Boten. Tapi dol ora kuwi. Iki paling belum gabut daripada agak. Iki sek meh gelem gende iki ya dijual. Tapi hargane kok tekok karo base dhewe iki. Lah iki lagi garap, ini proses jepitnya rotan nih ya rotan lagi rotan tuh ini jepit rotan ini double ora Mas Mas? Boten Ora ini nih double Mas. Ya ini pesenane SABB 9 ini sih ini double iki double SABB gini Mas Bayu pengkok ini double tahun. Nah double telu Mas. Nah ini anu requestnya masang rambut. Requestnya masang rambut. Ini dari masang rambut ini. Dari masang rambut. Walah, iki nyervis ki apa gawe sangkonol iki Mas? Iki. Saking mriki pun dicet, teng mriki keng gapiti niki Mas. Oh, berarti anu ya, nambah Pun di 6, pun dipotong, pun dicet ning dereng digapit. Oh, iki nambahi gapit iki. Nggih nambah gapit kali Karo masang rambut. Masang rambut. Nggih. Tapi iki nek bane wis kokono iki ya, sik iki. Pripun? Iki apa jenenge? Requestnya gapite jahitane ngaten. Oh, Berbeda dari yang lain. Berbeda dari yang lain. Nah kan soalnya ngene iki ya. Nggih, niki dereng, niki nggih damel ngeten niki mengke. Tapi ya arep digawe ngene iki. Nggih. Oh, Nek niki sing anyar wis tunggal. sing anyar iki. Ini kok beda Mas, nek ireng. Niki anu selangnya mboten cukup. Selangnya ra cukup. Nggih mboten canda. Oh, kayak ireng. Oh, ya. Ini kan niki mboten amot. Di top dressnya mboten kena. Oh. Berarti iki ya intine kok nyervis ya selok iki. Nambahi lah. Nambahi iki. Tambahi balungan. Berapa biji Mas ini Mas? 9 kali ini. Wah, 9 biji SABB abah iki. Ini seromo anom niku sing Sendi Mas ini serama anom. Wah, kuwi 4 niki. 4. Niki 4 biji niki. Ini kentun ngapit ban. Oh, iki. Dari seromo. Iki nyervis apa gawe Mas? Jadi anu Rian pun ngename teng mriki. Oh, ngename nang kene. Beto mantuk. Terus ada di gape tekan jambat, terus niki sing niki dari rotan niki kompon, sing maringi balungan tengah niki terus kayak kan gapet anu. Oh, Gapet ban.
Oh, ganti ban. Nggih. Ganti ban. Biasane nek nyervis ngono nek bangsane nambahi rotan karo ban ki piro Mas per bijine? Tergantung Mas, kadang bane nggih, kadang rotane butuh ambak ngoten kok marai kadang. Misalnya nek rotane kok kene. Kadang nek rotan iki paling nggih pintu. Nek jalan Apa sekitar 30 apa? nggih sekitar ngoten niku. Sekitar 30-an. Sekitar 30.000. Lho, iki ya iso servis jaranmu iki lho. Nek jaranmu ana sik jebat dorene iki. Iki iso nyervis, iso gawe anyar. Lho. Iki bahan-bahane penjaline. Lho, iki. Wih, selange hak roll kuwi, selange. Selange sing lemes sih. Lemes ya Mas iki. Nggih. Lho. Iki selange sik lemes. Nek sik kaku kae gampang ngatos. Iki lemes iki sumpuk. Wah, kuwi bahan-bahane, tali petine. Ya. Kira-kira. Iki pecute ora gawe ya Mas iki? Nembe tak tenek ngene Peri Mas dewe ini. Hah? Nembe tak tenek ngene Mas Peri. Oh, Dewe alah. ini. Ngeperi. Nggih, Berapa biji? 4. 4 biji. Pecute pironan Mas? Maksudnya biasanya kan 30. 30. Pecute 30.000, Lur. Yo, kangge pesen yo. Gone Mas Agus Cim, biasanya terkenalnya ini gong dongkrak iki. Atau ini Panji Rogo. Iki proses apa Mas iki, Mas? Ya? Iki proses apa iki? Arep Jahit nih. jahit wi. Nggih. Nah, ini arep jahit iki. Tuh alat-alate iki ana iki cate. Wis komplit. Digorene wae, sik jarane rusak langsung serviske. Bar bodho nggih ngedor meneh. Jawabe mesti wis do kebak iki misal. Jak mesti ya kebak iki. Sampai ke bawah. Gak apa. Kata gambir ya. Ora sik. Jawabe iki jawabe gong dongrak ya iki. Supil job. Lho jawab. Ya. Jawabe gong dongrak kae tanggal 2, 3, 5, 6, 8, 9. wis padha sak dina kuwi. Piro wis 10 iki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 bulan April. Bulan Wih. Mei ada masuk 1. Nah, April bar bodo langsung gas sih. Yo, jarane rusak, nang digorene garep nang kene mumpung ijek selo. Engko nek wis rame ra iso garep wis. Wah, kupluke iso warna merah biru. Pilok. Sepilok iki. Pilok. Wah, iki gawe iki. Oh, carane ngene iki wis nek ra iso gapit mending gondrene wae genah dadi engko. Jos wae. Wis Mas, matur suwun ya Mas, wis Iya, gawe wektune nganggo aku. Nggih. Muga-muga apa iki dodolane lancar. Laris jope tambah akeh. Jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube Pung 22 agar semangat mencari konten-konten jaranan atau review jaranan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.